kalau wingin nani, wingin-wingin nani. Orang wingin nani, tapi wingin-wingin nani. Bahwa awak ini bisa dadi ibadah, bisa ngelakoni ibadah nang pangeran, bisa ngedoi to, ngedoi maksiat saking Gusti Allah. Ing dalam urusan lahir, supaya sageta njogo perkara sing marakno dalane maksiat. Njogo perkara sing mboten membahayakan tapi menjadi dalane bahaya. Apa perkara sing gak membahayakan tapi dalane bahaya? Sebagaimana sing didhawuhno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis yang diriwayatakan Jabir saking Atiyah ngeten la yablughul abdu ayyakuna minal muttaqin hatta yata'a ma basabihi khatara mimati basur. Sopo ayo ora iso teh derajat takwa sadurunge ngrekso sadurunge njogo sadurunge melindungi perkara sing ora mbahayani tapi menjadi dalane bahaya. Apa perkara sing gak mbahayani dalane bahaya? Kene ku sih. Ono limo. Siji peningal. Niku gak mbahayani. Tapi penyebabe bahaya kabeh teko peningal. Di mana tempatnya lintar dari sawah turun ke kali jare. Di mana tempatnya cinta dari mata turun ke hati. Wong wis kadung cinta iku sumbere maksiat. Ora enak wong maksiat ora krana cinta niku ora enak. Cinta niku mergo weruh-weruh niku kuwas. Kuwasno. Nomor loro pengrungu. Orang kuwas tapi krungu kabar-kabar dari wong-wong akhire mari kepingin. Nomor telu pengucap. Lesan. Nah, lesan iki barangi sederhana ora enek balungi tapi penentu surga neraka niku lesan. Bagaimana tidak? Hanya lesan muni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sing wong kafir bertahun-tahun mesine kudu neraka menjadi mendadak ahli surga. Gara-gara lisan iku ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Dawuh Gusti Allah, kul iyan tahu yughfar lakum ma tasawwur. Katakan Muhammad. Wong kafir iku lek gelem mari. Gelem ngarep apa siji lakone kabeh. Yufar lahum ma'abadu salam. Dusa-dusa sing keliwat kabeh sepura karo pengiran. Upaya naik kaya ngoten. Al-Islam yahdimu ma'qoblah. Islam itu merobohkan apa yang terjadi sebelum Islam. Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika belum masuk Islam dihina-hina diasarno. Tapi begitu masuk Islam menjadi orang yang paling mulia dari umat Muhammad setelah Abu Bakar. Luar biasa. Gurmuni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapi sebaliknya. Uang niku muslim mukmin mulai cilik. Wakhir hayatim ana bariun minallah. Aku gak peduli karo pangeran. Kabeh. Neraka selama-lamanya. Masya Allah. Niki barangnya cilik renek balungnya tapi penentu. Nah niki harus betul-betul dijog, dijogo. Ibadah wong pirang-pirang tahun iso kintir entek mergolesan tukang ngerasani tonggo ngerasani wong. Lalu wis ngerasani akhirnya ganjarani awak itu transfer nanti wong sing dirasani gara-gara niki. Mulane
selameti anggota lahir, selameti anggota batin, niku gur jamu. Selameti anggota lahir, selameti anggota batin, gur jamu. Jamu, jaga mulutmu. Lah yo sak iki awake iso mangan, iso rusak, iso penyakitan yo gara-gara gak iso jaga. Gak jamu, barang dilepok. Sembarang dilepokno. Jamu. Tempilingi wong yo ora gelem. Ora kena ora jaga ora jamu. Nah, dalam batin kita tenawa iso hancur iso tadi maksiat iso yo gara-gara jam. Jamu jaga mulutmu. Jamu jaga mulut itu dah pun. Itu diling-iling juga. Masya Allah. Kongkon ngunci potlak sebat itu nek. Nomor papat hati. Semua anggota niku mang sangka lesan, sangka kuping, sangka mripat. Niku kan terus setelahnya mireng digodhog dilaporno teng ati. Ketika ati niki gawe mikir macem-macem, wakire gak iso jejeg malih. Merespon apa yang ada di dalam dari mulut, merespon apa yang didapatkan telinga, apa yang didapatkan dari moto. Niki. Terakhir nomor 5 gini kuat weteng. Barangnya sak mono niku tok tapi sembarang melebu, kodok melebu. Aspal melebu, sembarang-barang ni bos, sampai entek kayu bakar, sampai pirang-pirang ya berusiku. Ah, niki, weteng. Kenapa weteng? Karena anggota badan iso toat, lemes saking maksiat, lemes saking toat. Semangat taat ini karena semuanya terdiri dari bahan bakar yang ada di dalam. Mergo menungso niku iso nduwe tenaga, menungso niku iso kerja, iso gerak mergo disegani. Lek gak disegani ora kuat. Presiden kepala negara pangkat yang tertinggi di atasnya tidak ada kecuali ketum. Kanduri presiden itu pangkatnya gur ketum. Loh, ketum. Niku mawon butuh disegani. Kalau disegani melayang. Gak kuat. Melalui tenaga semuanya ya sempat segani ini kuat. Kalau segani niki sangka barang sing gak beres, sangka barang karo. Niku nggih. Akhire mboten pati kiya, kaya dene kendaraan. Mesin bagusnya bagaimanapun, tapi kalau bahan bakarnya BBM-nya niku campuran banyu, gelap seram. Nggih, mboten mlampah. Mulanya gara-gara makan barang haram kurang kuat ibadah. Setelahnya kalau cerita aku masalah mau nyolong terong barang kuat. Aniku. Sama tinggali mobil si muapi ayo apa istilah. Kayak ono solar campur. Banyu ini enggak kelepes nih man. Perasa mundi. Lala emang ku gak. Gak ono anu nih gak. Pakai niku tapi elek kan solar, gak pati bersih niku piu solar, niku yang melaku ura banter, muni netok sih, banter karuan, pelure, tapi lek sampean iseni karu Pertamina dek ura pati muni, wes arus melaju nih,
banter, aduh. Terus irit. Menungso niku nggih mboten. Lek bahan bakarnya itu dari sini niku campuran banyu ra iso. Lek barang subhat. Ya mengko iso nek lakone subhat. Tapi lek barangnya bagus wa thayyibatu li thayyibina wa thayyibuna li thayyibat. Melayu nih lalu, melayu nih banter. Gak pati muni, rapati ngomong. Malah saya maksud batu mes ngedebusi dok saya ngakeh kerja nih rapati enek. Walhasil yang harus dijauhi di dalam makan jadi kono telu. Suci barang haram wis jelas. Napa kok barang haram? Karena Gusti Allah thayyib. Gusti Allah itu bagus. Saking bagusnya Gusti Allah, bersihnya Gusti Allah. Kapan-kapan wonten tiyang junub. Junub itu kan halal, bro. Halal, tapi rofas. Kalau ini melok naf, nafsu, nafsu alat. Orang nafsu yura iso, panjang ya. Ini kalau karo pengiran gak oleh melebu nang dalem. Mocok kita tapi yura oleh. Saking bersih Gusti Allah, padahal halal. Lalu ini rojok ringan, sahabat yura pati gede, nyekel. Nekel bojone nekel lan kae. Pemane wong wedok liya, luwir men. Sing bojone pun kan sahabat. Nah, sahabat iki kan rapati gedhe nek nyekel tok. Lha niku yo ora oleh nyekel kitab. Nyekel kitab itu loro lah ya masuhu ilau mutahari. Makanya orang-orang yang golongan iki wong babi orang anu mung kesemer paham. Nyekel bojone kok batal halal. Senajan halal iki tapi rofas enek syahwat. Syahwat itu bertentangan kali pengiran. Patut untuk tidak boleh megang kitab wong junub ya halal, tapi ya pangga gak oleh. Aja krana terus halal kok gak oleh. Oleh sama sing gak oleh no. Halal. Halal kok batal no wudhu ya mergone rofas menon ono sahwat gak sahwat yo tutup bojo yo nah lek makrom ora krana makrom ora ana setrume mulane gak batal dadi ora krana halale enggak tapi ana setrume ini. Nah pan setrum nang kono niku wis bertentangan kare karepe penger kare pengeran mergo ne wong niku iso adoh karo pengeran hanya gara-gara punya kepinginan melakoni perkara sing sak liyane penger jugo diundhok mian. Lah. Wong kadang nek sahabat kan tenika nuwun sewu karo bapak imen dituturi sarapan sing teken eh. Karo gurune dituturi ora. Ngreken kok. Bahkan nuwun sewu kadang-kadang kowe tak hapus saka ahli warisku. No peduli. Lah wis kadung. Ya, jatuh ya, dengeriku sampai mati pun akan ku perjuangkan. Nah kau ngedoi si jiharam nomor loro subhat. Nah subhat ini kau mengmarakno ngelebes ini kau mang. Nah haram orang melaku. Nomor telu kau ngedoi panganan sing melebihi songko kebutuhan cok warak-warak. Pokok sembeting orang lu, luin pun saya wiki gampang diomong no angin dilakoni. Ojo warek. Bukan berarti dikongkon luwe boten. Pokok sembeting orang luwe. Kenapa? Dunia niku haromedi azab halale halalu akhisabun. At dunya halal wa hisabun wa haram wa azabun. Lek haram si azab, lek halal di
hisab. Lah wong dikisab niku senajan ora mlebu neraka soro. Ya barang ditekoki dalam teriknya matahari yang panasnya bahkan main di padang mah selek nekoki titik-titik. Titik-titik dadi kuat apa ora dipanggil polisi di kono nggih. Kantor diintrograsi ini wis pusing ya karu-karuan ya. Lah iki diintrograsi karo malaikat. Nek nekoki titik-titik ngoten lho. Panas e dak karuan dengan kondisi gak stabil wong kalau dia kalau sampai wong niku tenggeriku iso lani karo napa keringete sampai tidak wono wong sugih karo wong melarat iku mlebune swarga dhisik wong melarat kacek 500 tahun. 500 tahun iku padha karo setengah 500 tahun iki setengah kilo di kono. Korono fi yaumin kana miqdaruhu alfasanatin mimma ta'udun. Fi yaumin ing dalam sedina kana miqdaruhu alfasanah. Hitungane padha karo 1000 tahun dek ini. Wah, dihukum sedino aja sekarang ngumpet nanti bucu tadi wong becek sak jam wis 500 tahun. Padahal iku mboten mboten neraka, mboten haram. Gur halal bener kan? Tapi mesti kebutuhan. Sugih itu kan bukti dua tok, kebutuhan tok. Nah, ngene sik kepengin sugih, golek isap ya. Kepengin golek isap. Bani rasa syukur sing penting pengen apa-apa keturutan mboten mawon. Enak kabeh. Wis. Dunya niku ora dihisab syaraté sak sing halal, sing halal. Sing haram pisan. Halal niku ora dihisab syaraté luru. Saman kuat apa ora iku nglakoni apa ora terserah. Di halal niku ora dikisab syaraté loro. Siji untuk ibadah lek mangan digunakan untuk ibadah, nomor loro sak cukupi ora sampai kelebihi. Senajan to sak cukupi tapi tidak untuk ibadah kisab. Untuk ibadah tapi berlebihan lek mangan kisab. Ngomong ya ngoten. Ngomong sing ora ana ibadah kisab. Mayal fidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Ayo ngomong. Ayo jeni. Mayal fidu min qaulin sapa yang ngomong? Illa waladaihi raqibun atid di kono dicatet karo malaikat rok. Oke. Biar jajal manusia wani ngobrol macam-macam berapa tiling gini nah, ngomong niku iso gak dihisap si dia sih ngomong ora karom gak ngerasani mesti ini ora hisap ini sikso ngomong sing halal niku gak dihisap syaratnya si dia ngomongin niku untuk ibadah nuturi wong ngajak kebaikan, ngajak sedekah. Krono lain, krono di kono diarani. La khaira fi najwakum min illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin. Jagongan urane api. La khaira min najwakum jagongan rapi blas. Illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin. Kejapa di dalam sodako niku isine kejak sodako. Jadi jagongan itu kejapa so, aku jagongan itu isine kejak sodako, kejak ngelakoni ke api. Leorai ku dihisap kabeh.
Lho kisah kan butuh apa-apa, ya karep murah apa-apa. Om diomongi kisah ini duduk siksa, tapi sudah sik. Sudah siksa, panas-panas di tekoni balik-balik. Kancane sing lebu swarga bakal ditahan. Ora siksaan niku walaupun ora mlebu neraka. Ora mlebu neraka tapi dihisab. Mulane awake selalu ndonga wa hasibni hisabai yasir. Ya Allah jenengan kisab sing gampang. Ojo mulak balapale di. Takoni sesuk ana bar. Pi pian mangan sekat kok kendi tumbas malaikat. Nah, iki terima rene sesuk tak kon di mana. Nah, kuwi lek tuku ae dhuwite kon di. Nah, terus sesuk tak kon di mana. Nyebut jamel. Kuwi lek nyebut gawe kae beres ora. Lah kuwi ana wangi tandang kerana kau ni lugu tok. Wes ni kau pun di anu mana? Aduh, terus esok mana tak kau ni mana? Esok mana tak kau ni mana? Kurang mumpet tu dua. Lain ni kau lucu dengan kisah pun ada ni. Ya Allah, bes di sembarat dia di. Barang halal niku ora dihisab syaraté luru. Untuk ibadah lam sakcukupi. Senajan untuk ibadah melebihi kecukupan dihisab. Senajan toh sakcukupi tapi ora untuk ibadah dihisab. Nuwun sewu hisab niku dudu siksa tapi sudah cukup menjadi siksa. Dudu neraka. Gurung neraka, urung ana vonis neraka. Tapi gini ku, kisah ini ku di padang mahsyar, matahari hanya satu mil, panas tidak karuan, awak enok ngelangi di keringet, ditekoi di titik. Wes ngerasa no panas, mumet sih diteko. Dan ini gitu. Ya Allah. Bes. Iku pelajaran yang lalu. Saat niki terus tekok no. Baengkul tapa bayin lana awalan kukbal haram masyubati wa hatta huma. Alek kue tekok. Yai. Yai Ghazali. Wau diaturakan ga oleh mangan barang haram, ga oleh mangan sub. Hat. Saat niki hukumi haram niku nopo. Batusani haram, batusani subhati ku nopo yai. Lek kowe ngono tekok nang Imam Ghazali, Imam Ghazali jawab, "Ya wis tak jawab aku lho. La amrullahi laqad asba'nal qawla fihi fi asrari muamalatid din." Demi Allah. Penjelasan masalah halal haram syubhat iki tak tuturno dengan full. Asbab nam warka kene ingsun warek niku ngebek-ngebek ingsun tak tuturno dengan full. Ah full niku bek. Fihi di dalam kitab Ihya Ulumuddin dalam bab asrari muamalatiddin. Dalam asrori mu'amalatiddin. Jadi dalam hukumnya itu tak tuturno dengan cara gamblang kebek. Wazakarna lau kitaban mubrotan fi kitabil ikhya. Dalam kitab ikhya tak tuturno dengan kitab tertentu. Lakinna nusyiru ila kalimatin mubrotatin bikaisu tasilu ila fahmid do'if al-mubtadi. Tapi ono kitab iki tak jelasno dengan penjelasan sing singkat padat sing nyukupi sekira wong sing lemah-lemah kaya awakmu lan kaya aku niki iso paham. Ora tak terlalu dengan gamblang tapi sing penting
saya jelaskan dengan kalimat-kalimat yang bisa memahamkan pada orang-orang yang lemah dan masih pemula seperti kita. Kenapa kok mboten didawak-dawakaken? Lah, didawak-dawakno kuwi mblenger ora sida ngaji. Hah? Il maqsudu hadzal kitab ayat tafiyah bil mubtadi fil ibadah. Mergo kitab Minhajul Abidin niki tujuan pokoknya adalah dimanfaatkan oleh orang-orang awal, mubtadi niku awal. Wong sing tingkatan ibtidak ngono awake iki apa ibtidak ya apa sik tingkat playgroup ngono ya ora ngerti ora ngene. Tingkat ibtidak ya di dalam ibadah. Kenapa kok keluarani playgroup? Mubtadi mulai murid golek niku definisi ini. Ifradul haq bidolab walikot amma siwah. Orang yang mengesakan Allah, hanya menghanyakan Allah. Menghanyakan Allah ngerti. Dalam mencari, mencari hanya Allah taktil dan berpaling maring sakliyane Gusti Allah. Niku batese mubtadi. Ayo, yo wae iki mubtadi apa durung? Adi wong sing wis tekad bulat, yang saya cari hanya Allah, selain Allah nu. Niku mubtadi. Berarti lek ana wong sing kepengin penak, kepengin sugih, kepengin iku sik durung mubtadi, durung murid, masih dolan. Play group atau paut. Niki mulane Dai Imam Ghazali teng niki kuduk mubtadi awake dhewe mubtadi ya durung. Mulane diomongi teng mriki ya sik rodok kabutan. Dikongkon mangan sak cukupe tapi sing kalang kuwi abot, mergo ya durung. Durung mubtadi. Nah, terus gue lagi kitab sing mubtadi, kitab opo, kitab pilgrim opo. Kita apa pilgrim niku sing jago mubalek-mubalek ini kok pilgrim. Mergo sing penting ngrungokno seneng guyu-guyu kan pilgrim kan ngoten niku to. Dolanan. Ya ngaji ngoten niku dolanan tok ya. Nah, sing penting guyu-guyu seneng yo wis sing sini ora enak. Niku sing golongane pilgrim. Apa pilgrim? Pilgrim iku niku. Paut. Lah sing mubtadiat, sing mubtadi sing kawitane kaya ngeten iki angel ya pisan ya. Nah, lah awake ngene iki kabotan kok senengane sing ngono kae, ya wis aja dadi tingkatane paut kok. Wes. Wayu inu dalibah. Ini wong sing golek pangeran. Kitab ini difungsikan dicetak untuk membantu kepada orang yang mencari Allah. Kalau itu sampai orang kalau ikut si Allah, orang usah ngaji, misalnya. Tapi yang mungkin bantu dan bisa ketemu nangku si Allah terus sampai orang kepingin ketemu orang boleh itu ya. Kayak apa kita? Lagi. Nah ini kedatangan kudu nguyu ini ngaji ini gini. Ulo dewi ini kudu nguyu. Lah yo kita pikir kami membesari digunakan untuk dimanfaatkan mubtadi dalam ibadah. Iku iso ora pas. Wayu itu tonipo untuk membantu kepada orang sing oleh pangeran. Iki ini ora enek sing karep oleh pangeran. Sing digoleki dun. Wong wiridan iku sing digoleki duduk pangeran. Piye ben sugih. Kue pernah segini kan? Apa? Lalu aku duduk nih di kitab. Ya kitab Sa'dul Ma'arif. Tangi loh. Duduk kita piki. Lalu saya di kitab piki kan kuali nih. Hah?
Qala ba'dul ulama kullu ma tayakunat kaunuhu milkan bil ghair manhian anhu fi syar'i wa huwa haramun mahdun. Palanggrani. Setiap perkara sing yakin miliknya orang lain dan dilarang oleh syariat, yang dilarang tidak boleh diambil dalam cara syariat, berarti haram murni. Perkara sing yakin miliki wong, yakin usandali wong dan panjenengan gawe mesti gak oleh, iki berarti haram murni, ora subhat kan. Hah? Boten subhat. Wa ma idzalam yakun laka yakinun bidzalik. Tapi panjenengan boten yakin. Disuguhi wong, diundang wong, dikei mangan. Wong ya biasa ya tokel tapi ya nyebut gawe. Gak yakin yang diberikan kepada kita niku hasil tokel apa hasil nyebut gawe. No jelas. No jelas niku ora jelas. Ora jelas. Loh. Walakin ya khlifu ala dhanika annau kadzalik. Tapi kita tapi menurut don kita biasa itu ya sangko anu niku. Annau kadzalik kok miliki wong liya sing dikek dadi hasil tokel. Kebiasaan. Nah, wong e pungi ngono e potongane ngono ya. Dewek sik koyo ngene iki lho jenenge subhat. Nah, barang subhat. Di panjenengan diundang wong, diwenehi wong karo wong sing niku. Ya wong ya nyambut gawe halal, tapi akeh-akeh saka haram. Lah sing dikekeaken jenengan niku ndak jelas, niku subhat. Ya piye kok pemerintah barang niku lho. Kan kuwi pajake sembarang-barang kuwi kan. Pajake pegenge, pajake ya judi kan cukup sembarang-barang tapi ya nek halal. Cuma sing akeh haram. Niku subhat. Subhat niku cara kendaraan mau iso mlaku tapi angel, berapa ini gelepes saya betul. Angel. Akeh omong itu. Kenapa? Li'ana golapa iwa kola akarun balil haramul makduma yakun bi ilmun au ghalibudzon. Lek cara sufiin sing jelas atau kebanyakan haram niku sudah haram. Sing halal, sing jelas-jelas halal berarti jelas-jelas hasilmu nyambut gawe. Sing nyambut gawe ini ora mesti yo kerja dan juragane yo ngerti lah kerja yo apik sesuai dengan keharusan, sesuai dengan target, sesuai dengan catatan. Lho ngene iki lho baru halal murni. Nah, jadi orang mesti wong kerja niku terus halal. Nek kerja lek ana wonge tandang kene juragane rokokan kelepas kepis. Maca koran iki mau haram yo. Aduh angel gitu, angel. Ya ana gola patatan mung dikai wong lho, iku ora ngerti. Wat bae wong sing dikai niku isin umpama ora isin ora dikai. Jadi sesuatu yang diberikan karena takut atau karena sungkan karena isin. Lek gak karena itu gak akan dikasih. Haram. Lek gak jelas subhat. Nah, itu bisa didelok. Lama dijak mangan. Ayo mangan didelok. Nek delok raupane kae lek dijak malah awake melok mangan dhek rada senep yo haram. Jangan pandang mesti jago. Halah. Masih senajan dijak lek pancen abang-abange lambe tok yo haram. Nah, ini kudu ro kudu delok keadaan. Sapa sing ngejak? Sehingga dengan sapa sing ngejak niku panjenengan akan semerep. Karaktere barang kan ya lu toh. Nah niku lho, ora sembarangan. Kenapa kurapat dusan kok haram? Li anna kurapat dan minnal tajri majral ilmi bi kasiril masiri minal ahkam. Karena kurapat dusan niku statusnya seperti alnya ilmun. Podo harami.
Amma idza tasawatil amaratu hatta tabqasakan la yakunu li akhatima tarjihun indaka fadzalika syubhatun. Kalau imbang halal harami imbang, kemungkinan halal yo 50%, kemungkinan haram yo 50%. Iki lho sing syubhat. Nah, niki sing syubhat. Isbu anau halal, isbu anau haramun, kero serupa haram, serupa hal halal. Fastabaha amru alaika wal tapasa halu, sehingga menjadikan bimbang. Iki halal apa haram, iki halal apa haram, iki halal apa haram. Niku sing marakaken syubhat. Lalu dari keterangan ini, enek sing haram makdun, niku sing yakin, sing kita jelas tahu itu miliknya orang lain dan kita dicegah, niku haram makdun. Summal imtina'u 'anilladzi huwa haramun makdun hatmun wajibun. Lek kita ngedohi saka haram murni, niku hukume wajib. No tawar, gak oleh ditawar disana. Nah, artinya gak oleh ditawar, harga pas. Pas dengan pas-pasan itu beda. Harga pas, tapi bukan pas-pasan. Nek pas-pasan itu sangu. Wa anilladzi wa syubhatun takwa wa waro'un. Kalau panjenengan ngedoi sing syubhat, yaitu sing 50-50 antara halal dan haram, inilah disebut dengan warok, inilah disebut dengan to'at, inilah disebut dengan ta'ng. Wah, wa'ala awlal kaulaini indana. Inilah pendapat sing aku pilih, sing paling apik menurut aku, kata Imam Ghazali. Nah, terus saiki tekok maneh. Paing kila mokalamun dan tekoni. Fama zatakulu fiko buli jawa isi salatini biada zaman. Apa pendapatmu nerimo pawewei pemerintah di zaman ini? Zaman Imam Ghazali, saat ini wis luwih meneh. Nah, apa pendapatmu menerima pemberiannya caleg? Apa pendapatmu menerima pemberiannya cabuk dan lain sebagainya? Iki apa hukumnya? Nggak siap merasa ngomongno. Hah? Oke. Siap tok ragel melakoni. Fa'lam anal ulama ikhtalafu fih. Ulama masih berselisih pendapat. Faqala qaumun kullu ma la yatayaqanu annahu haramun falu ahdu. Nek pancen gak jelas sing dikekno awake iki haram, ya ora apa-apa. Nah, sakniki sih ora bisa diketahui semacam ini jelas ora ane wong semuanya yang diberikan itu bukan dari hasil haram. Sing hasil haram niku kan ya wis dikek nek bang terus duwe sing dikekno kan duwit bang lho. Ah. Nah, niki kontekstualisasine wis repot zaman sakniki. Mereka lebihan yang haram, ya pancen kandak kahanan. Tapi saat ini mbak, tembus dicuci kabeh. Belaknya anek laundry. Mau ini laundry. Itu sengangel zaman saat ini. Wa kala akharun layakhiru ayakudan malayata haqqaku annau halalun. Menurut pendapat yang lain termasuk Sufyan, tidak halal mengambil sesuatu yang enggak jelas halali. Nah, baru jadi halal lek wis jelas-jelas hal. Sing durung jelas halali ha. Waduh iki ampun. Alasane apa? Li anna aghlaba fi hadzal asri ala ambali salatini haramu. Krono sing paling kaprah, ora paling koproh, paling kaprah di masa ini, hartani sultan iku haram. Nah, ini kakek-kakek. Wal halalu fi aidi makdumun au azizun. Barang halal di tangannya sultan sekarang ini no ada,
kesurai mek au azizun utolong longkok longkok banget. Wa qala qaumun inna silati salatini takhillu lil ghani wal fakir idza lam yatahaqqaq anna wa haramun. Enek sing pendapat maneh pemberian dari sultan niku halal bagi wong sugih lan wong larat, lek gak nyoto-nyoto niku haram. Imam Abu Hanifah niku dikirimi gondo kali Abu Mansur sebagai raja pawirang-pirang. Ah, roh niku ono rojo kiriman mengirimkan prajuritnya ngirimi duit dengan Abu Hanifah. Mereka Abu Hanifah niku main melek. Mau dalam Imam Malik itu dawi Imam Syafi'i si api kandang unta. Wongi melarat banget. Malah Syairozi, Abu Ishaq Al-Syairozi, pengarang kitab Muadzab yang disarahi kali kitab Majmu' dan ngati haji. Beliau ngaji bab haji dalam wetek sampai ngelimet tapi durung tahu haji. Mergo durung tahu istitoah, durung puasa berangkat. Mergo haji ini kula ada modal yo, modal madin. Ndak ora ana biaya yo biaya. Lho teng niku lho. Tapi masih melarat to kondang seluruh dunia. Masya Allah. Nah, onjen ini kondangnya ora krono sugih kok. Lho teng niku. Wa inna ma tabiatu. Nah, lek iki sing rada penak. Lek umpama aku diwenehi, lek Abu Hanifah niku setelahnya dikai. Tekoplek langsung jauh nang anu ne. Ah, nang apa sing jaga santrine iku lek diomongi kono ngomongnya lek Abu Hanifah niku ora tau lek pas ngene iki ora gelem dawuh. Dadi diparani iku bisu. Meneng ditakoni meneng ya salah anu blas atau santrine anu beliau enggak ada berita nek ngeten iki mboten saged ditangleti blas. Masya Allah, berkata yang dikait duit kan. Terus kepiye ini, terus sing santri ini gila gombole kok di dukani karo raja iki piye terus. Anu disuntik di anu ne ae. Ah, suntik di dalem ne ae. Terus akhirnya disuntik. Ah, mari ngoten setengahnya semulia bukan ipada una gitu putra ini simpanan kono pendemen mengkulek wis aku mati aturan nang raja iki lho sing duwite piye. Lho kaya ngoten. Saiki malah mengajukan. Ah, sembuh. Adi lek cara niki sing kanggo sugih wong fakir niku gak opo-opo. Halal. Walaupun sing diwenehno niku haram. Sedangkan wa inna matabi alal mukti sing tanggung jawab untuk besok balik nona nggih sing punya hak yo sing ngekei. Nah, sing ngekei lho berarti memerintahi niki sing kaul rada ngenteng. Sing rada kena dipitung lho kok cara karep ya kok urusane kono lho. Wong aku ora ngerti kok. Cuman senajan toh niki dalam fikih halal ngoten niku Syekh Abdul Wahab Asy-Syarani qaddasallahu sirah dipuntang leti karo santri niki. Apa? Lek wonten tiyang mangan barang haram mboten ngerti. Mergo diundang. Iki niki ya pangga teko mergo jenenge santri. Ternyata setelahnya disangoni utawa diwenehi mangan niku barangi campuran karo barang sing mboten beres. Yakni haram, iki asli haram. Niku kira-kira niku saged berpengaruh tenati napa mboten iki. Nah, mengawai kan gak haram to. Syekh Abdul Wahab sarani dawuh. Kapan-kapan awakmu ngombe barang sing memabukkan, ngambung ngombe racun,
gak ngerti lek niku racun, berpengaruh enggak? Berpengaruh. Berarti kapan wong niku diwenehi bak wong sing gak jelas halal karome senajan to halal karena orang ngerti lajunaka. Alaikum fima akhtatum walakin mata'am macat kulo. Hukum lek pancen orang ngerti ora dosa, tapi sing dosa niku sing panjenengan sengaja. Ini senajan to halal tetep lek panggah sing niku haram pengaruh. Pengaruh males, kerja males. Sembarang barang males, taat males, ibadah males, jamaah males. Niku akibate. Panjenengan ngaji paling turu ngantuk. Dijak isi gosah ngantuk. Nah, ini kula dipaksa ngoten. Nanti umpama ibadah mboten saged ngrasakno lazat. Lah bagaimana ngrasak wong ngantuk kok. Ngantuk niku jak isi gosah apa gak iso ngrasakno enak. Mergo apa gak konek. Tapi yo apik karena hadir di majelis ilmu ya. Nggih pancen wonten kiai niku. Lut pagi, lek poso niku ngaji ten Lirboyo. Omahe ditinggal. Kan hebat, tapi nang kono turu tok. Ora pati gelem ngaji, sing kok notok ngono kae, kono yen ngaji terus marut turu. Lah napa ora jenengan niku lho terus muni nang adu-adu nang kene kok turu. Dawuh Kanjeng Nabi ku man hadro majlisal ilmi. Sing penting hadir, ora terus melok ngaji, ora pokok sing penting hadir majlisil ilmi fi Ramadan kana la fi kulli khotbatin ibadatu sanatin, ma ibadatu sanatin moko sak jangka kaya dene ibadah setahun. Ya moko krana niku hadir aku wis hadir. Ngaji sak isoni lek ngantuk ya turu lek enggak ya enggak. Sing penting hadir ning majlisil ilmi. Nah, ini kan ingetan iki wajan kan sing penting hadir. Hadir mau met atau orang manut apa katu topora nok komite pora tuturusan. Bila hadiyatul mukawis Malikil Iskandar kobila ini kenapa oleh li anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kobila hadiyatul mukawis Malikil Iskandariyah. Mergo Kanjeng Nabi menerima pemberian hadiah dari Raja Iskandariyah. Raja Iskandariyah niku tanah yang sudah di sana masyhur, daerah kulon pun kenal, ada di gisiknya laut, di pinggir laut Atasek. Di pinggir Atasek niku di apa sing pinggir laut niku? Apa jenenge? Pantai. Iku Kanjeng Nabi kok nrimo. Menrimo geniku Kanjeng Nabi pada tahun 6 dari Hijriah. Bahasa Rasulullah Khatib bin Abi Balta'ah ilal mukawis bikitabin fi. Beliau niku utusan seorang Mas Khatib. Mas Khatib niku diutus Khatib bin Abi Balta'ah. Diutus sowan dating Raja Iskandariyah sing jenenge Mukawis dengan membawa catatan buku alias surat zaman biyen. Maka durung ana SMS. Urung ana WhatsApp. Urung ana Facebook, Twitter, Instagram, radiogram, gram-graman. Durung ini. Tulisannya ini. Bismillahirrahmanirrahim. Min Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ilal mukawwis azimil kibti salamun ala manittaba al huda. Amma ba'd. Fa inni atuka bi ayatil Islam aslim taslam yutikallahu ajroka marroten. Jadi tulisannya ngono, Mas, aku ajak kamu untuk masuk Islam. Islamlah kau akan selamat. Allah akan memberi pahala dua kali lipat.
Ya ahlal kitab, ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana ma bainakum. Alla na'budda illallah wa syirka bi syai'a. Wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah. Fa in tawallaw wa qulu syahadu bi anna muslimun. Terus fakut qura'ahu, terus dicukup, diwocok, terus dicukup. Aku dhalu wa dhammahu ila sadri dikumpulan jodoni. Wa ja'ala fi haqqin khiyakiman fi haqqiman min ajin. Fa khotama alai dijaga nanggi nopo niku sungune nanggi anu gadinge gajah. Terus dilak ditutup. Mari ngoten manggil sekretaris sing bisa berbahasa Arab. Ganti kirim salam, kirim katibil ditulis yaktu bila rabiah. Jawab di Muhammad bin Abdullah minal Muqawwis dari Raja Muqawwis Azimil Qibti kepada Muhammad. Salamun alaika amma ba'du faqad qara'tu kitabak, aku sak waca kitab Muhammad. Wa fahimtu ma dzakarta, apa yang kau sebutkan saya sudah paham. Wa ma tatu ilaihi, apa yang kau ajak saya paham. Wa qad alimtu anna bainana qad baqiya. Anna nabiyana, nabiyan qad baqiya. Wa kuntu adzunnu annaka yakhruju minasyam. Dan saya tahu kalau ada nabi, saya yakin itu memang akan keluar dari Syam. Bakat akram tu rasulaka, utusanmu sangat saya muliakan. Wa ba'astu ilaika jariyataini lahuma makanun fil kibti adhimun wa bighlatun sya'bah. Wa tak kirimi dua wanita jariyahku, budak amat yang amatnya itu menang dalam kontestan kecantikan jenenge Mariah Tibdiyah. Jadi ku ibune Ibrahim karo dulure di kakak adik dikekno karo nang Kanjeng Nabi. Lah dia ben gak apa-apa diweni amat ku kenging zaman biyen. Ha iki ora enak. Ora enak. Terus dikai bigol niku hayawan sing bapak ijaran boe himar niku sing bigol. Bigol wedok. Diwenehi bigol kelawu. Terus karo himar yo kelawu. Dikai pakaian sangka Kipti Misra. Terus kei madu. Falama qadimala Rasulillah wa alamahu anaku la zalika hadiyatan. Hadiatun qabila Rasulillah ketika utusan emang Mas Khatib. Mas Khatib teko dateng Kanjeng Nabi menyampaikan ini hadiah dari Raja Kipti, ia terima ini Mesir. Kalau Rasulullah kalau Kanjeng Nabi terus diterima. Wapapa intang Mariatan Umi Ibrahim. Terus yang dijukuk Maria, wahapa utali Jahmin bin Qais. Sedangkan duluri Maria dihadiano nanggik Jahmin bin Qais al-Abdi. Terus sing Maria Kiptian itu gak dijeneng-jenengnya gak dirubah karena menghargai pemberi awong non-Islam. Namanya gak dirubah Yes Maria Kiptian. Terus akhirnya ngadah putra jenengnya Ibrahim sing sedo si alit niko. Niki berarti nuturne Kanjeng Nabi niku nrimo sangka wong kafir, sangka wong Yahudi, padahal dalam Quran katakan wong Yahudi niku panganane akalu nalisu. Tapi Kanjeng Nabi menerima, ku berarti oleh lho. Nomor loro Kanjeng Nabi niku utang duit nangge wong Yahudi. Kanjeng Nabi sedo niku sik diutang nang wong Yahudi dengan gadenani kelambi. Ikan jenabin duit kelambi keri, kelambi keri kalau perang digadek nonang Yahudi, durung ditebus sampai mati sampai sedo. Terus ditebus kalau si Dina Ali. Mulai ini kan jenabin ini ulung pemarat, kan jenabin lek suge, yo suge lek marat di melarat. Karena papan suge, ono wong jaluk pedus dikek no kabe saanu nih. Mulai ini ketika ada punya kambing sak kandang ini. Terus ana wong jaluk wedhus, wong kafir.
mau kabur dikekno sak sing ngon. Sedang mulih bengok-bengok nanggi koncone saya datang dari orang yang tidak pernah takut melarat akhirnya padha mlebu Islam lho ngoten lho. Nah niku iki Kanjeng Nabi niku minat tarokin. Ah lek gak duwe ya gak duwe kaya ngene iki sampai utang. Utangan mergo lek duwe dientekno ngoten lho. Nah kita kan ora pan duwe ditabungno. Lah nek akhire bakhilun. Lah opo kaene sing dikekno dipabuno kabeh wae. Wis. Nah ulama sing oleh non rimo saka pemerintah nika wau. Dasare kan di Nabi utangan nang Yahudi lan rimo pemberian Misrin padahal Gusti Allah dawuh akaluna lisuhti. Niku maknane Yahudi. Qalu waqad atraka jama'atun nasahabat ayyamadz zulmati ayyamadz zulmati wa akhadhu. Dan mereka-mereka berpendapat juga dalam zaman sahabat Ridwanu alaih ini juga menemukan raja-raja yang zalim dan ternyata wa akhadhu mereka juga memberi mengambil pemberian dari raja sing zalim zalim. Nah, untuk sing haram dusane ben kon wae ngoten. Faminhum di antarané sahabat sing mau menerima pemberian raja sing zalim Abu Hurairah, Ibnu Abbas, Ibnu Umar wa ghairuhum ridwan wa jama'i. Tapi ana sing pendapat mana wa qala akhirin la yakhilu min amalihim syai'un li ghaniyyin wala fakirin, ora halal cukup barangi pemerintah baik wong suci lan wong larat. Inhum mausumuna bizulmi krono rata-rata pemerintahan iku zalim. Sing gak zalim angel. Saniki nggih, nuwun sewu. Yang bangun aspal. Niku harus kirim tip nang DPR 30%. Berarti lek niku sewa anu kontrakan 1 miliar niku digadiano nang DPR niku 300 juta. Niku bukan rahasia umum niku terus semerat-semerat kabeh. Mulane dari DPR kuwi berani mangan barang haram wonten niku. Ya enek sing rada parok niku ya diterima tapi dikena fakir miskin. Utawa sesuk ke kampanye. Luga tadi kulo. Ah. Eh, panak DPR Dewan Pengajian Rutin ngeten ngene iki tok. Wala wal ghalib alam ali masuk tu wal haram kebiasaan bondone haram. Di pemerintahan DPR itu biasanya haram. Walaupun sudah dapat gaji pokok tapi ceperane kaya ngoten iki lho. Masih bupati barang kasih pokok istidik keperanin gak izin Indomarrotin Alfamarrotin tapi dulu ya. Nah ini ku sing dirimokan dia beliau-beliau. Nah tapi jadi ini balik no modal berkobian yang ngetok no duit tak oke mereka ngetok no duit oke ya sampai nyerah gelem-gelem mil milih rono prinsipnya membela yang bayar bukan bela yang benar. Nah, semua ni ku yo wis. Rata-rata ngono ku ada piro kan ngono ya. Yo apa yo wis. Ngono 20.000 ini gelem ya Allah. Wal hukmu li ghalib. Sedangkan hukum suatu adalah kebiasaan. Fa yalzamu al ikh al istinab maka wajib untuk dijauhi. Bakal akun malayu takaina haramun bahwa halalun bil fakir dunal goni. Enak sing pendapat malah sing gak jelas halal harami niku halal bagi wong melarat lek wong sugih ora hal. Lan sing sugih ora usah njaluk ben sing melarat-melarat mawon trimo BLT. Nah, trimo BLT ngoten iki kados. Bantuan tunai langsung, bantuan langsung tunai. Langsung telas.
Yes. Ya ora barokah berarti. Ila ya lamal fakir anna zalika ainul ghasbi, kejaba lek fakir ngerti bahwa sing dikene iku barang sopan. Rampasan. Fala salahu ayakun zakum, tidak boleh mengambil kecuali tujuannya untuk dibalik tenaga sing duwe. Bala haraja wa fakir ayakudha min amali sultan, lek wong fakir iku oleh, cukup bondone sultan iku oleh. Kenapa? Li ana ingkarat milka sultan fa akto al fakir falau akdu bila raibin. Mergo kalau memang itu hartanya sultan terus diberikan kepada wong fakir, niku diperbolehkan. Wa ingkarat min fi'in in fa'in au kharajin au usurin fal fakir minhu hakun. Kalau itu dari hasil bumi apa itu uang tutul di pasar-pasar kayak penjenik karcis atau harta fek yang kembali kepada orang Islam atau khiraj niku pajak diberikan kepada wong fakir niku hak. Nah, tapi saat niki ora dikek wong fakir sehingga wong fakir kan setiti 60.000.